Kejahilan cilik loro detektif. Biyen ing kutha Rodham, loro kanca, Bob lan Bill, dikenal amarga kemampuan sing luar biasa kanggo ngowahi kahanan apa wae dadi pertunjukan komedi. Padha tansah siap kanggo penghibur, sanajan iku ora cecek. Siji isuk kang cerah, wali kota Rodham, Mr. Ucok, nimbali dheweke kabeh menyang kantore. "Tuan-tuan, ana bab temen kang pengen aku ngendikake," temunge karo ekspresi teges. Bob menyenggol Bill lan berbisik, "Aku pengen ngerti apa dheweke ngerti cara nglakoni juggling." Bill menahan guyu lan njawab, "Paling meneng-meneng dheweke stand up comedian." Wali kota nerusake, "Kita duweni masalah karo pasokan banyu ing kota iki. Wernane obah dadi ungu lan kita perlu perlu ndandanine kanthi cepet." Bob lan Bill ijol-ijolan pandang lan guyu. Wali kota bingung nanging mutusake kanggo nerusake. "Kita wis ngundang para ahli lan ujar menawa iki minangka masalah kimia. Awake dhewe butuh kowe loro kanggo mangerteni apa penyebabe." Bob lan Bill isih guyu nampa misi. Dheweke ngunjungi pabrik pengolahan banyu lokal lan ketemu karo kepala ahli kimia, Dr. Johnson. Dr. Johnson nerangake, "Kita curiga ana wong sing nyelengahake pewarna ungu menyang banyu. Kita kudu nangkep pelakune." Bob ngelirik Bill lan ngandika, "Aja khawatir, Dok. Kita bakal main ski banyu kanggo nyelametke dheweke." Bill nambahake, "Kita bakal dadi detektif-detektif anggur." Nalika wiwiti misi, dheweke weruh tokoh sing curiga ing cedhak reservoir banyu. Bob lan Bill nganggo klambi detektif sing gedhe banget lan nyedaki tersangka. "Beku! Sampeyan ditahan amarga ngowahi banyu kita dadi ungu," Bob nyatakake dramatis. Sing tersangka noleh, ngatonake awake dhewe minangka alien sing kulite ungu. "Aku ora ateges. Aku mung nyoba metu bedil cat anyar." Bob lan Bill ora bisa nahan guyu. "Lho, sampeyan wis metu saka donya iki, kanca." Kanthi bantuan saka alien, padha ngresiki sumber banyu lan bali menyang werna normal. Wali kota lega lan warga kota padha guyu nalika banyu dadi wungu. Bob lan Bill dipuji minangka pahlawan Rodham lan wiwit banjur dikenal minangka detektif lucu. Duo kasebut terus ngowahi kahanan saben dina dadi petualang komedi gawe guyu lan bungah ing kutane. Siji demi siji guyune, Rodham ora nate padha maneh lan kaya sing disenengi Bob lan Bill. Dadi ing kutha Rodham, guyu dadi raja amarga kacilakan saka loro detektif sing ora tau njupuk urip kanthi serius.